Iki sing jeneng wong wedok kualat romanuk ya iku. Kowe sing jenenge manuk betah nyinglem ngene iku, Mas. Kok betah nyilem piye? Manuke golek wedi. Heeh. Iya. Enje. Aduh. Aduh, asem maneh. Piye jeng apa iki? Kaya teletabis. Sugeng dalu, Mbak. Oh, malam. Malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Piye to? Ya dikepiyak-piyakke manuk. Sing ana akhire ketemu sinden nom terus semringah. Bahagia, Mas. Nek nang omah ya bunek. Wah, nang omah iki kecekut-cekut. Sedina ki brodol 10 rambut kula. Ngoten iki lak iso nggo guyon ya, Nduk. Lah nggih. Wis ndek bojo urung? Ah wong meteng kok. Genah meteng ngono kok ndek bojo urung. Mangke riyen to. Kula niku dereng rampung kula sek genahke ndek bojo urung. Lah dijawab wis durung ra iso to. Kok dadak dieyeli. Kali diselani tetembangan Mas Yono. Oh, nggih, monggo Mas. Rasane kepenak. Yo Mbak Orisa sik. Kowe tak kei wong meteng gelem ra? Oh, iya, asik to nek disawang. Iki sing jeneng wong wedok kualat romanuk ya iku. Kowe sing jenenge manuk betah nyinglem ngene iku, Mas. Kok betah nyilem piye? Manuke golek wedi. Heeh. Iya. Enje. Aduh. Aduh, asem maneh. Piye jeng apa iki? Kaya teletabis. Sugeng dalu, Mbak. Oh, malam. Malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Piye to? Ya dikepiyak-piyakke manuk. Sing ana akhire ketemu sinden nom terus semringah. Bahagia, Mas. Nek nang omah ya bunek. Wah, nang omah iki kecekut-cekut. Sedina ki brodol 10 rambut kula. Ngoten iki lak iso nggo guyon ya, Nduk. Lah nggih. Wis ndek bojo urung? Ah wong meteng kok. Genah meteng ngono kok ndek bojo urung. Mangke riyen to. Kula niku dereng rampung kula sek genahke ndek bojo urung. Lah dijawab wis durung ra iso to. Kok dadak dieyeli. Ora perkara le ngayeli. Lah kuwi terus nek ora ndek bojo meteng terus apa? Lha sapa ngerti nek kur disubali nganggo stagen. Asik kon nyekel. Niki asli no. Kon nyekel sa. Niki asli Mang Cekel. Mudar ora we. Tenanan gek wis to, Mbak. Ngopo kok dadak cingak-cingu? Demoken to, Mbah. Obah durung. Aku tak ngerungokke wae. Oh. Weh, ana bocahe. Ayo ono kok. Isih cilik ya, Mas. Ayo isih. Oh, karo Mbah Seh, njaluk pit to. Oh iya. Weh, kalau dolan mlayu-mlayu karo kancane. Wis kono weh. Wong peteng kok iso ditileki iki ora mungkin ora. Mbok didemok to, Mbak. Ora sah. Aja ditutuke terus ah. Kuwi engko ming putuku. Putuku kan harus simbah ora? Tak tileki ya, Nok. Ora cilaka. Cilaka kowe malah. Boten. Kula niku pun kula hitung. Heeh, hitung. Dadi nek karo bocah ki kudu ya sing ngenehi wewarah, ora terus tilak-tiliki. Tak survene no. Padha wae. Iya. Ngarti survei. Nggih. Ya wis kedah-kedah ya no. Muga-muga sehat. Amin. Sak jabang bayine sehat. Aja ndelok simbah terus ya. Lah pripun to? Lah pripun? Kok ndak langsung kumisen? Ya ora ana bayi kok langsung kumisen. Nek Pak Angus ya no. Iya. Ki panunan ki Mbak Orisa. Panunan nggih. Caping gunung Mbak Orisa. Ya diaturake. Monggo. Iya. Kalian jenengan to, Mbah? Ya karo aku tak kancani aku njaga bocahe engko nek dolan adoh.
Lek goleki sapa ya ta? Ya Simbah. Ndak kintung kintang kintun ndak. Kok len joget kowe? Oh lah. Ya wis. Apa meneh? Orisa iki jane adine iki latah. Iya. Akhire dikentangi tangkintung ngono megang. Obah dhewe spontan. Ah iya. Ha wingi ana wong sing sotwe ya joget. Iya. Nggih. Saben Saben bengi aja nyengko. Yen memajang mong karo janur kuning. Nek miturut kowe kuwi bocah lanang apa wedok? Lanang. Lanang, Mbah. Tetarane? Tetanane napa? Ale nembang saya rasa. Oh. Kaya diwangi kae kona. Lho nendang. Bales wae. Aja. Tak bales. Ora usah bales-balesan. Dek wangi to, Mbah. Pacitan sarwi jenang. Wah, suarane galur. Ya, terus. Terus kena. Malih, Mbah. Semono wae, heeh. Engko digenteni putramu cara. Masuk angin nek panas kok udan ya ten. Nggih, monggo Mbah. Wis kowe wae monggo. Aku nek pepanas gemang ya nek udan-udan gelem. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Yo, kanca-kanca ya. Misoa caping gunung. Ya. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu bene ya neno dek jaman